ben riyen nggih, Pak. Nggih, ha. Mangkene ben dahar. Nek aku ngono. Lah Pak dipen mangan sik ngoten. Mangan sik. Mangan sik lagi ngombe ngoten. Iya. Wis lah aku manut. Pakan. Kan pakan pakan. Yang ini gila, semarang itu mulai. Bye.
Rayub. Nah, kalian A Rimba nyampur sari. Ayo Mbak Wah rasa isin-isin Mbak Wah. Tiba-tiba
matur sembah nuwun.